ancaman siksamu, warahbatan lan krana wedi ilaika dumateng panjenengan, lamal jaa boten wonten pangsen iku maujud, wala manja lan boten wonten keselamatan iku maujud mingka saking siksa panjenengan, ilaika kejawi dumateng panjenengan. Tiada ada perlindungan, tiada tempat perlindungan, tiada tempat penyelamatan dari siksamu kecuali harus kembali kepadamu, melaksanakan ajaran agamamu, bikitabika ilaika kejawi dumateng panjenengan. Jadi sedaya niku kembalinya kepada Allah. Amantu iman kula bikitabika kelawan kitab panjenengan, alladzi kang sampun anzalakan kula sampun nurunake panjenengan, wa nabika lan kelawan nabi panjenengan, alladzi arsalta kang sampun ngutus panjenengan. Niki ingkang dipun waos dawa tasya, Allahumma du Gusti Allah, ini mugi ngreksa panjenengan ing kula, adzabaka ing siksa panjenengan, yauma ing dalem mongsone, tab'atsu nanginake panjenengan, ibadaka ing pira-pira kawula, ibadaka ing pira-pira kawula panjenengan. Jadi ketika kita niku tilem niku pun dipasrahaken teng Gusti Allah, awake sekujur badan segala urusan niki dipun pasrahaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Hanya kepada Allah untuk menyandarkan punggungku dengan penuh harapan dan rahmat dan takut terhadap ancaman siksane Gusti Allah. Tidak ada tempat perlindungan, tidak ada tempat penyelamatan dari siksane Gusti Allah. Jadi kecuali hanya kembalinya kepada Allah yang akan menyelamatkan kepada kita, dan kita harus mengikuti ajaran agamanya Allah Subhanahu wa taala. Fa in muta mongko lamun mati sira alal fitrati mongko fa in muta mongko lamun mati sapa sira muta mongko mati sira alal fitrati ing atase netepi fitrah. Jadi mati dalam kondisi dengan membawa iman. Dan terus ketika ini dibaca, otomatis misalkan dicabut kalian Allah Subhanahu wa taala, dengan misalkan mati krono maos doa niki menjadi fitrah. Artinya orang itu mati dalam kondisi membawa iman. Alal fitrati ing atase netepi fitrah utawa mati dalam kondisi iman. Waj'al guna lan andhateake sira guna ing donga iki, dadi donga sing waos akhiroha ing akhire barang akhiroma ing akhire barang takulu kang ngucap sapa sira iman. Jadi ketika kita mau tidur terus kemudian berdoa ini, jadi misalkan dipendet kalian Gusti Allah, misalkan meninggal dunia niki dengan matinya adalah dengan kondisi yang beriman, mati yang membawa iman. Alal fitrata ing atase mati kang iman. Bismillahirrahmanirrahim.
Selajengipun wa Ibnu Sunni lan nyeritaken sinten Ibnu Sunni ing dawuh man utawi sapa wonge taba lamun iku taba lamun iku suwengi sapa man ala taharatin ing atase sesuci sumamata mengkono limati sapa man min lailatihi saking bengine man mata mongko mati sapa man syahidan alimati syahid syahidan alimati syahid niki ketika doa niku diwaos niki dipun riwayataken saking Ibnu Sunni bahwa orang yang membaca doa tersebut di atas niki ketika mati malamnya itu mati seketika maka mata syahidan maka orang yang meninggal tersebut adalah mati tergolong matinya mati syahid. Jadi dikatakan mati syahid. Oleh orang meninggal dunia dalam kondisi mati syahid berarti otomatis orang tersebut jelas masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala tanpa hisab karena matinya mati syahid. Jadi pentingnya doa niki wonten niku. Jadi yo le misalkan buatan apa kudune ditulis Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika wafattu amrin ilaika waljatu dhuhri ilaika rohbatan wa rohbatan ilaika la malja'a wa la manja minka ila ilaika amantu bi kitabika alladzi anzalta wa nabika alladzi arsalta Allahumma kini adzabaka yauma tab'atsu ibadaka niki doane. Lanjutaken malih bismillahirrahmanirrahim. Niki terakhir doa yang dibaca ketika akan menjelang tidur. Selajengipun wa akhraja lan nyeritaken sinten Imam Bukhari ing dawuh kana ana sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idas taqwaidata tekalani ngelilir sop sinten Rasulullah min naumi saking sarene Kanjeng Nabi qala mongko ngucap sinten Rasulullah alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusur. Niki berarti sampun menginjak kepada doa setelah bangun dari tidur. Dipun riwayataken saking Imam Bukhari bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu dawuh ketika kita sudah bangun dari tidur minaumi saking sare Kanjeng Nabi niki nggih nglaksanaken iki. Beliau ketika bangun dari tidur terus kemudian membaca doa alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusur. Alhamdulillah utawi sekabehane puji iku alladzi dat ahyana kang uripake sapa alladzina ing ingsun ba'dama ing dalam sakuse yen to maringi mati ing mateni sinten Allah amatana ing ingsun mati ingsun maksudnya ketika kita bangun dari tidur wa ilahi lan tumuju maring Allah anu sura utawi
utawi gulare makhluk, jadi kebangkitannya makhluk. Jadi alhamdulillah Allah sudah menyelamatkan, membangkitkan kita dari kematian. Artinya jadi tidur itu adalah napa niku awal dari kematian. Jadi dikengken maos niki alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Niki doa yang dibaca ketika Kanjeng Nabi setelah bangun dari tidur. Wa Ibnu Sunni lan nyeritaken sinten Ibnu Sunni ing dawuh ma ora ana min rajulin utawi wong lanang yang tabihu kang lilir sapa rajul min naumihi saking turune rajul fayaqulu mongko ngucap sapa rajul ing kalimat alhamdulillahilladzi khalaqana ma wal yaqadhatal hamdulillahilladzi ba'athani saliman sawiyan asyhadu alla ilaha illallah yuhyil mauta wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ila qala angin iku dawuh Allah Subhanahu wa taala, sinten Allah Gusti Allah taala, sedekah bener abdin sapa abdin kawula ingsun. Jadi dipun riwayataken saking Ibnu Sunni bahwa Kanjeng Nabi nate dawuh mamin rajulin ora ana utahe wong lanang iku ketika bangun dari tidur fayaqulu mongko harus mengucapkan atau harus berdoa alhamdulillahilladzi khalaqana wa alhamdulillah utawi sekabehane puji iku alladzi tetep keduweni Allah khalaqa kang andadekake sinten alladzi yaiku Allah nauma ing turu wal yaqadata lan melek alhamdulillah utawi sekabehane puji iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah alladzi dan ya ba'atsani kang nangekake sinten alladzi utawa Allah ing ingsun salaman saliman alih selamat sawiyan nur alih utuh. Jadi tidak napa niku berkurang sama sekali. Jadi alhamdulillah awit dhewe niki ditangekne mari turu kaliyan Gusti Allah niki dalam kondisi selamat sawiyan tur alih utuh, boten kurang sama sekali. Asyhadu naksani ingsun an la ilaha ing setuhune kelakuan ing setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illallah ing Gusti Allah yuhyi nguripake sinten Allah al mauta ing pira-pira wong mati wa huwa utawi Allah iku ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji iku qadirun kuwasa ila qala angin iku dawuh sinten Allah Gusti Allah sedekah bener sapa abdin kawula ingsun. Jadi wong lanang niki rajul niki ketika bangun dari tidur niki membaca doa niki terus kemudian dibetulkan kalian Allah Subhanahu wa taala. Sedekah bener sapa kawula ingsun sapa abdin kawula ingsun. Bener lek awakmu mari turu niku maca doa niku. Niki mensyukuri nikmati Gusti Allah ingkang dipun paringi dhateng kawulane berupa nikmat inggih menika saged tilem. Niki tilem niku nggih bagian dari nikmati Gusti Allah. Enten tiyang sing boten saged tilem niki biayane mahal jutaan. Bingung boten saged tilem. Dituntut teng rumah sakit
akhirnya disukani obat saged tilem bayare mahal. Mila tilem niki nggih bagian dari rezeki dari nikmate Gusti Allah. Jadi disyukuri ketika kita sudah bangun dari tidur. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa lan nyritake senten Ibnu Sunni maing dawa min abdin ora ana utawi kawula iku yakunu ucap sapa abdin inda darillahi ing dalem nalikane oleh balikake sinten Allah taala ruhahu ing roy abet. Dadi tiyang niku lek ilem niku ruwe niku rohnya niku kadang makane enten tiyang ilem ngimpi ngoten niku teng pundi-pundi niku ruwi rohnya itu lunga teng pundi-pundi. Di rohnya niku berkeliaran ketika tidak berdoa khawatir ruwe niku mboten balik malih. Jadi ruhahu ing ruwe abet. Jadi kalian Gusti Allah dikembalikan lagi ruhnya itu kepada kawulane. La ilaha ing kalimat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. La ilaha ora ana pangeran iku maujud illallah angin Gusti Allah wahdahu halis wijine Allah la syarika ora ana kang nyekutoni iku maujud lahu maring Allah lahu mulku iku tetep keduwene Allah al mulku utawi keraton walahu lan iku tetep keduwene Allah alhamdu utawi puji wa huwa utawi Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci iku qadirun kuwasa iku qadirun kuwasa ila ghafarallahu angin iku ngapura sinten Allah ila ghafarallahu angin iku ngapura sinten Allah taala dulu bau ing pira-pira dosane abet walau kanat lan senajan ana apa dulu iku mitla zabatil bahri ngumpamani untuke banyu segara. Jadi doa niki doa setelah tidur niki mulai alhamdulillahilladzi khalaqan nauma sampai akhir niki al-mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Niki ketika dibaca itu akan dihapus segala dosa-dosanya walaupun dosanya niku sebagaimana misla zabatil bahri kaya umpamane untuke banyu segara walaupun dosanya itu banyak sebagaimana untuke banyu segara niki diampuni kalian Allah Subhanahu wa taala. Niki ketika panjenengan niki ketika bangun dari tidur membaca doa niki. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun wa Ahmad kula nyeritaken sinten Imam Ahmad ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku layanamu ora sari sinten Rasulullah ila wasiwaka angin hale utawi kayu siwak. Jadi dipun riwayataken saking Imam Ahmad bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ketika tidur tidak lepas dari siwak. Beliau niki ketika sare boten lepas dari siwak, mesti siwak niku teng sandinge inda rasihi
iku tetep ing dalem sandinge sirai Rasulullah. Jadi tenggene misalnya bantal gitu, gurih bantal itu pun disediani siwak. Faidas taiqadha mongko tekalane wungu sinten Rasulullah utawa tani saking ilem bada bisiwakin mongko miwiti sinten Rasulullah bisiwakin kelawan siwakan. Jadi ketika Kanjeng Nabi niki bangun dari tidur krana pun disediani tenggene gurih bantal niku, akhirnya Kanjeng Nabi melakukan siwakan. Jadi menggunakan siwak. Padahal mantun ilem ngoten niku kadang mesti baune boten enak. Bau wilar dan lain sebagainya. Tapi niki Kanjeng Nabi nganjuraken dipun siwakan, dipun kongkon siwakan. Misale tilem niku boten napa sikatan riyen niki tambah mampu. Nah niki Kanjeng Nabi begitu bangun dereng napa-napa niki dikengken siwakan. Tapi enten napa niku teng medis kedokteran niku le bangun tidur dereng napa-napa niku dikengken minum air putih hangat niku saged membersihkan segala kotoran yang ada di dalam tubuh. Lah niki Kanjeng Nabi niki siwakan. Jadi saged dipadukan antara medis dengan tipnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Niki insyaallah sehat. Jadi siwakan riyen mantun wonten terus minum air putih. Lek saged sing anget. Niki insyaallah saged ndadekaken badan kita niku sehat. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi barang siapa tidur dan lupa tidak membawa niki lain ini. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun wa muslimun lan nyeritaken Imam Muslim ing dawuh man utawi sapa wonge nama iku turu sapa man anjis bihi saking wiridane man. Jadi orang yang melanggengkan wiridan au an sayin utawa saking suwiji-wiji minhu kang tetep saking hisbi utawa wiridan sing pun di napa niku ajekaken faqara'ahu mongko nuli ngucap sapa man hu ing hisbihi ma baina sholatil fajri ing dalem mangsa kang tetep ing dalem antarane salat subuh wa sholati dhuhri lan salat duhur kutiba mongko den catet apa hisbihi lahu maring man ka'annama kaya mestine qara'ahu maca sapa man ing hisbihi minal laili ing dalem mangsa bengi. Niki barang siapa tidur dan lupa tidak membaca wiridannya atau sebagiannya tidak terbaca lantas dibacanya pada masa antara sholat fajar dan zuhur, maka dicatat seolah-olah membacanya di waktu malam. Jadi wiritan itu loh, wiritan setelah sholat wiritan itu. Jadi niki sapa wonge tidur dan lupa tidak membaca wiridannya ketika setelah sholat. Tapi lek panjenengan ikan mesti begitu sholat wiritan
Sholat Isya niku wiritan. Baik seluruhnya atau sebagian tidak terbaca, lantas dibacanya pada masa antara sholat fajar dan zuhur. Mungkin mocone diantaranya sholat fajar dan zuhur, berarti sholat subuh dan zuhur, maka dicatat seolah-olah membacanya di waktu malam. Jadi tetap dicatat sebagai wiritan ketika kita lupa tidak membaca atau tidak mewiridkan yang kita sudah dibiasakan dalam sholat berjamaah. Jadi pentingnya wiritan itu diantaranya niki napa niku doa-doa yang ketika bangun tidur dibaca. Niki doane ketika kita terbangun dari tidur pun selesai, bab ini pun selesai. Berarti berdoa tentang doa mau tidur dan doa sesudah tidur. Saniki doa napa niku babe gantos babu mayakulu fi badil ahwali. Bacaan untuk sebagian keadaan. Bismillahirrahmanirrahim. Babu utawi kibab ma barang kono kang den ucapake apa ma fi badil ahwali ing dalam setengah pira-pira tingkah. Akhraja nyeritake sinten Ibnu Sunni, Imam Ibnu Sunni ing dawuh man utawi sapa wonge labisa lamun iku menganggo sapa man sauban ing pakaian utawa sandangan. Faqala mengucap sapa man ing kalimat alhamdulillahilladzi kasani hada wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwatin ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambi. Jadi niki bab sudah ganti. Tadi yang pertama adalah tentang doa ketika mau tidur, dan diteruskan dengan doa ketika terbangun dari tidur. Saniki bacaan-bacaan yang harus dibaca ketika kita niku melakukan sesuatu. Bacaan untuk bagian keadaan. Niki dipun riwayataken saking Ibnu Sunni bahwa Kanjeng Nabi niki dawuh barang siapa yang memakai pakaian atau yang mau memakai baju maka harus membaca doa ini. Jadi Kanjeng Nabi niki empun napa niku mencontohkan. Beliau niki tidak hanya memerintahkan tapi mencontohkan. Sebelum di napa niku diperintahkan kepada orang lain, niki Kanjeng Nabi sampun mencontohkan. Jadi Kanjeng Nabi ketika memakai baju niki berdoa. Doa niki alhamdulillahilladzi kasani hada wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwatin ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambi. Niki doa yang dibaca ketika memakai baju atau pakaian. Niki segala sesuatu niki pun dicontohkan kalian Kanjeng Nabi. Kantun kita niki tinggal mengikuti. Jadi sunai Kanjeng Nabi niki boten napa niku hanya sing viral-viral kan ngingu jenggot niku sunah. Padahal yang sepele ngeten-ngeten niki boten kadang boten dipraktekaken kalian yang. Jadi memakai baju niki enten doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Kula artekaken alhamdulillah sekabehane puji iku lillahi
keduweni Allah aladzi dat kasani kang manganggoni sinten aladzi ing ingsun hada ing iki saut utawa pakaian warozaqonihi lan maringi ingsun min khairi khaulin saking tanpa ana daya mini kang tetep saking ingsun wala kuatin lan ora ana pikuatan atau kekuatan ingsun khafara mongko ngapura sinten Allah Gusti Allah lahu maring man ma ing barang takodama kang wis dingin apa ma min dambi saking dosane man. Jadi ketika orang ini membaca doa ini ketika pakai baju niki doa-doanya yang pernah dilakukan itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dosa sing pernah dilakukan kalian Allah niku akan dihapus kalian Gusti Allah ketika orang itu memakai baju. Jadi terampuninya doa niku boten hanya karena ibadah, sholat, terus wiritan dan lain sebagainya, tapi hanya memakai baju itu dosa kita diampuni. Tapi syaratnya harus niku didahului dengan berdoa. Jadi didahului dengan berdoa dulu kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus dosa-dosa yang pernah kita lakukan itu diampuni oleh Allah. Jadi monggo niki ingkang apa niku ingkang sampun kula sampaiaken dipun lampahi. Jadi ajeng tilem berdoa nggih, setelah tilem nggih berdoa. Mugi-mugi napa ingkang kula sampaiaken saged manfaat dhateng kula lan panjenengan sedaya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa katan sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.